Jadi iki engko sing bawa to. Jajal peragakno. Oh sing nari ngene-ngene kae ya Mas. Aku sing nembang. Ngomong Kangka dulu ngono ku ya. Kangka dulu ki apa? Reronce melati. Diperagake. Paham apa ora? Ya. Oke. Demen aku iki. Jang bayi. Kangka dulu. Nyapa kok ngono kuwi? Kayak ngulu. Kok malah kayak manuk blekok. Kangka dulu wae iki. Kang wong kang kekulu maksudmu. Kang kadulu iki kang kadulu ngono lho. Yang terdahulu ngono lho jawane. Kok ngono lho. Baleni. Terus lho lanjutke. Nyapa ngono kuwi? Dondom. Ngeronce. Iya bener. Bener. Ya. Lah kok uwil-uwil. Ya ini kau weri mbak ya. Oh iya. Lah kok mek ngono? Malela katongton. Malelo kang katonton. Wah, karo lamun ngono. Oh, iya. Pokok ora ngebrek. Ya wis, lanjut. Iya. Lanjutkan, Dek. Babu ngimpi. Adi batang. Woi. Mbak De. Lah kok babu iki lho. Jare ngimpi. Oh iya. Saking penghayatannya Mas. Penghayatanmu. Lho urung dibaconi ya pangkah ngono no. Bebuntone pantes tigo. Golek ini ngimpen. Dibeni terus ben ngono ae. Sampai bar ya, Mas? Heeh. Wis digoleki. Manis. Dununge wong manis wong dhek elek kok. Ya bene. Dadi bene. Bene. Ingkang mawe Bene. Bene Mas, bene dipenakke. Madang ora? Yo Bali yo. Nyapa? Wis teko ngendi Wis padang. Wis madang kok padang. Wis mari. Wis bawane wis mari ya, Kek. Ngadeg. Dak somben. Bih. Lanjut ya, Mas. Bacot ke. Lekai wis mrene nyake kembang balaki rino
kisinan. Bene rada ngono. suwi. Kisinan. Ben. Hihi. Mas kemarin. Coba yuk. Kaget. Tangi. Bae mek pengapesannya mek kuwi to ngene. Piye suarane piye? Aku sesuk ning rumah sakit Bayangkara. Nyapa? Apa ya? Kuping saya kenaan itu. Oh niat oleh bahasa Indonesia ya utuh bahasa Indonesia. Kuping saya kenean itu apa enek? Suaranya itu tadi loh. Suaranya itu tadi. Suaranya ora usah enek aneh ndak enek. Wah, diganti to. Suaranya apa enek? Heeh. Sing ngomong asule. Ya baca Nduk. Iki pasanganku Sule nyatuk jan semangat nyatukan. Ora maksudku yoga-yogane kok iso. Iya yo yogane iki gini yo to jane. Kurang sajen kita. Kasep. Kurang sajen kita. Sajene dereng to. Sing ireng urung sing ireng. Kok sing ireng lho, sing ireng di to. Ah maksud iki sing anget-anget diudek idik-idik. Oh, sing idik-idik kae. Kae ngono. Pira? 3 tambah 4. 3 tambah 4, heeh. Apa Mas? Hah? Papa tambah 3 pira? Lah iya. 4 tambah 3. Jajal to nyekeloming jajal. 4 tambah 3 kuwi sama dengan 7. 7.
Kopine urung metu. Lah kopi kuwi kan lek anget panas go anu panas kan kebul-kebul to. Lah kopi sak beluke ngono kan. Wah. Iya. Papat tambah Telu. dadine 7. Ojo ngisi-ngisini le. Kok awas ora mok bagai aku. Tenono ora Dipek mok dhewe bagai. ya. Ndak bagi. Apik. Ya, hajat kenda. Iki pasangonku kang kudu sumati Melati Rino Sampun C. ya, Mas. Jan luar Terima biasa kasih. Dok Lita, matur sembah nuwun.